Pak Suwantai suarane apik. Terima kasih Bapak. Nggih, Bapak Rusdi. Bapak Pak Rusdi Pak Siran. Pak Siran, Pak Jumane matur sembah nuwun nggih sampun nderek regenging swasana wonten ing dalu punika. Tasik mangayu bagya dhumateng hajatipun Bapak Soliji mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng. Pak Saeno. Niki candhaipun kula aturaken niki tasik saking grup. Lah iki lakone rek. Ha iki piye iki? Iki dijekno apa? Nyuwun apa sayang? Dijekno tas selingan iki. Piye iki? Minta lagu apa, Dek? Sampean sing ngongkon. Oh. Dikasih lagu apa? Atas perintah tadi. Minta lagu. DJ rindunya hatiku padamu kasih, rindunya hatiku Isai. Lalu terima kasih di bosnya Kambing. Iya. Ini minta rindunya hatiku padamu kasih. Sebentar Pak Saimo ya. Ini ada minta lagu persiapan ya. Pak Rusdi, Pak Paiman, Pak Sati, mantun niki nggih. Niki gedake ngono sponsor iki. Raka mintanya lagu apa tadi? Rindunya. Joget ya, Dek? Joget ya? Joget. Oh, asa awan mak wis gulung-gulung. Ayo dihantarkan permintaan dari adik Raka. Iya. Rindunya hatiku. Ya, masih bersama Sri CCS ya, yang lagi live ya. Campur Sari Sri ya CCS lagi live. Joget di orang ngangkang tulinan hati sayang. Oke. Gila tinteni Raka. Farele wong telatah. Ya ayo Gus. Gus tiba kopo arek iki. Ya Allah. Kakean dadar. Kakeane dadar. Lagi emang rindunya hatiku dadi apa? Kakean dadar. Oh. Dadare kakean micin, Bang. Say. Nyanyi yuk.
sudah sayang ya. Matur Terima kasih sembah nuwun, sayang. terima kasih Adik Raka iki Oke. sinden papat didekno kabeh diwenehi Blek, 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 50 200. Nyisik dikumpul sak tekem. Matur sambun. Terima kasih Adik Raka.